Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek nampakkan nami kulo Tias Firman Syah. Kulo saking kelas 11 B. Nomor absen kulo tiga dosa tunggal. Kulo bade praktek miru jari lan ngagem busano adojo. Tak meniko kulo bade ngewiru sinjang kanti gangsal wiru. Saperni wiru kula tekuk lan kula tekan alon-alon supados bentukipun ajeg lan wonten bekas tekukan. Bekas punika wigati sanget amargi nggambaraken ketekuhan lan ketertiban lan saken jaga supados viru, wiru mboten kampang balek. Sapen wiru kula atur kati ambane tiga brici supaya hasilipun rapi lan padha. iru engkang rapi lan lurus punika nglambangaken toto kromo, sabaran lan ketenangan batin. Manungsa ing urip ugi ketah tetep sabar lan tansah ngajeni paugeran. sasampunipun wiru rampung pulon jepit wiru supados tetap kenceng lan rapi lajeng pulau agem sinjang kanti pecek Nalika sinjang sampun kapingkel, kulo masang lontong kangge ngiket pinggang. Kulo ngiket kanti mantap nanging tetep nyaman, Lontong punika boten namung piranti, nanging lambangak lan pengendalian diri lan tanggung jawab. Kados pundi nontonng ngiket sinjang supatos tetep rapi, kados makanen ugi menungso kedah sakitd mendaleleni hawa nafsu, lan metepi tanggung jawa PDW. sampunipun punika pulo masang kamus kados sabuk supados awak Laung tegap lan Wibowo Nalika ngiket kamus pulo ngatur supados roto lan ajeb kamus mengagambarakan tekad Wibowo lan keteguhan ati tegesipun menungsa ing desang kedah gadah tekad kuat adab asor lan tanggung jawab tumrap sesami menika kula ngagem baju lurik nalika ngangem pulau priksa bilih garis-garis lurik pas lan lurus lurik saking tembung larik-larik tegesipun garis-garis sing ajek, nglambangaken kesederhanaan, kejujuran lan keteguhan pola lurik ngelingaken bilih urip manungsa kedah lurus, jujur lan prasaja nanging tetap teges lan teguh ing pendirian Sasampunipun punika kula nagem selop, ingkang becik. Selop punika ngelambangkan kesopanan, kabecikan, lan kasampurnan busana. Tegesipun tata krama lan kesantunan kedah dipunwiwiti, saking andhap amarga ada punika dasar pangajeng-ajeng manungsa. Sasampunipun punika kula masang blangkon utawi iket. Kula atur simpulipun supados rapi lan ajeg. maknanipun blangkon utawi iget, menungsa kedahwani wani ngadepi urip kanthi semangat nanging tetep adab asor lan ngajeni liyan. Mugi video menika migunani, paring inspirasi lan ndadosaken kita langkung tresna dumateng kabudayan Jawa. Matur nuwun sangat sampun ngrungokake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.